Nadyan aku ing manca ramegat tresno tresnaku mring sliramu ra bakal ngliya nganggon deli sapa prasetya uga ketya jodoh ing salamiya. Salam hormat warga Peh Doplang. Terima kasih, matur thank you Bu Kades, Tasik Tenggani, Pak Huda. Kanca-kanca langking kusumo saking Tulungagung. Hey! Apa garise urip kudu pisahan. Tresnaku lan tresnamu ra keturutan. Gandeng temaing bojo ra keleksanan. Apa garise urip kudu pisahan. Sorry, Cok. Apa ngono Cahayu? Aku mung golek pakaryan kanggo sanggup bebrayan ing jero ati sayang ora medhot katresnan. Nadyan aku ing manca ramegat tresno tresnaku mring sliramu ra bakal ngliya nganggon diri sapa prasetya uga ketya jodoh ing salamiya uga ketya jodoh ing salamiya. Matur suwun. Wah, iki mang sing kleru aku iki. Oh, aja dikomplain lho ya. Mek sithik potong selawe yo ning kono. Yo, Mas rampatno ya. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu. Wah, iki mau sing nyeleng iki. Ditimbali neng Peh Doplang Cahayu. Inggih. Matur sembah nuwun. Badhe ngaturke pamundhut mau apa Cahayu wayang ya? Nggih wayangan. Oh. Iki nembang bawa yo apik, nembang dangdut yo becik. Campur sari luar biasa. Oke, siap? Wayang. Yuk, Cok. Langking Kusumo. Kula aturaken dhateng dulur-dulur ingkang sami rawuh wonten ing dusun Peh Doplang. Inilah dia Mbak Cika Wewayang. Bariki gerigis sing nembang Chandra. Yo.
terus Mbah nuwun. Bocah lek ayu. Adi-adiku jan. Ngene iki jan tenan. Lek ku momong ya tenanan ngono. Ngono ya. Ngono ya momong aku. Lek sok kalau mongso aku iki gampang duwe sinden. Gampang dadekne sinden kok. Nek jarene kanca yoga nek dadi terus jaluk kancane nek. Jaluk ya gawe nah. Mara coba saiki genti Mbak Chandra. Oh. Mbak Chandra jumenenga cahayu. Yuk cah langkingku sumo. Hey hey hey. Sugeng dalu Mbak Chandra Lukita. Inje sugeng dalu Dik Dalang. Enek tembang anyar ini gampang update lah iki. Gampang ero ora apa. Umpamane aku ra roh ya roh dhisik lho ya. Lah bendina nyekrol-nyekrol lho Pak Dalang. Ngono. Nang TikTok ya. Nggih. Nembang grigis ya jegigis ya. Inje Tembang kok grigis. Grigis. Yuk diaturke kelawan warga Peh Doplang grigis. Rikis saya suwe antar kluduke abu wariko nangis opo tohan dirasakno seru reko tangisan aduh aja wedi kelangan dong jodoh sing bakal liyan Langking Kusumo. Langking Kusumo. Kurang manis sambyai wis yo wis dong rikopi kersing kuno
kurang manis tambahi gula. Wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Kerikis aduh dan kerikis saya suwe antar duduke abu wariko nangis opo tohan dirasa no. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis dong riko pikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Sekali lagi ya. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis dong riko pikir sing kuno. Jan. Kari manis kurang manis Yo. tambahi gula. Wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Jan. Tembang kok gampang ngedek-ngedeki wong. Tembang gerigis, Pak. Netizen ini panggah iso ae. Ampreh dadi viral piye YouTuber ya pinter. Ke temane Pak Dalang Daru jatuh cinta kepada Lintang Kairo. Temane lho YouTuber lho. Ampreh dereng iki panggah iso. Matur sembah nuwun mas-masku YouTuber nggih. Muga-muga diparingi sehat lan lancar. Aku berang-berang dina ditutke kanca-kanca YouTuber miwiti watu 5 ya ana. Nek niki mas-mas saking pundi mawon niki Mas? Oh Tulungagung ya iki. Matur sembah nuwun rawuh. Sukses selalu. Yo iki sing bleguk-bleguk dhewe yo. Cah telu munggah bareng Rita, Cika karo Yenima. Nyeng nyeng nyong nyong ngono kae. Yuk.
Rita ya tengah no. Oh nggih. Rita sing tengah. Heh. Iki adikku. Wah, wong jan capek. Nggih, Pak Dalan. Jadi sik bocah lho sakmene jan. Ngene iki ya iso lho nang elep kuwi Mas aku njaluk pangku ngono. Lah kalian nanti pangku di pangku jenengan ngaten lho. Ojo to tata lho sakmono lho beh ameng-amengen aku. Iki adikku genduk Yenima. Nggih, Wilujeng dalu. Saking dalu. Saiki ya wis lekas apik suarane terus ya lekas laris. Alhamdulillah. Aku adik-adikku laris ngene aku ya marem. Nggih. Ning Mas aja ditinggal lho ya. Mboten. Nah, ya ngono. Bah, golek sinden wangel tek larang-larang. Mboten. Diaturke tambal ban iki. Nggih. Yuk, Cong. Tambal ban mak jedor. Yuk. Asik. Langgeng Kusuma. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Langgeng Kusuma. Oke. Asik-asik. Enak lho. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dan pecah meneh. Seisuk rezekine tambang lumpuk. Owe tambang lumpuk. Owe tambang lumpuk. Owe tambang lumpuk. Owe tambang lumpuk. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Cukup lho, Mbak. Hayu, Mbak, joget. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Langgeng Kusuma. Ayo ya. Enak no. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben pecah. Iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak
rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh. Matur suwun. Siji. Gedho lenggah kabeh. Aku tak nata rasa mbacutke crita engko disambung ning gara-gara. Kairo matur suwun ya Cahyu. Heeh. Gandane kang